Buana sidam semesta alam, semoga isi dunia terhindar dari bencana. Bergerak ke utara, jauhkan dari bahaya. Bergerak ke selatan, jauhkan dari godaan. Bergeraklah ke timur, semoga mendapat masyhur. Bergeraklah ke barat, semoga mendapat rahmat. Aku ra ngemis ning atiku miris, curiga rasane apa wis ana gantine. Kamangka aku isih sayang, tresnaku ora bakal ilang. Mencintaimu tidak membutuhkan kaca untuk melihat kejelekanmu, tapi memilikimu adalah hal yang terindah dalam hidupku. Iki gumbang sithik ngopo-opo. Nimas kesayangan, kaya ngene rasane ati iki. Suwe ragumu pawartanmu, bingung rasane nandang itu. Kok orang balesi apa sliramu wis lali, janji suci ngendi kamu ini. Aku ra ngemis atiku dene aku kan joko tresnamu, tak pasrahke ning pangeran. Yen pancen jodoh ora bakal kurang
Dumateng kang sanya meksa jalur esi kagem ngalih sepuh muda saya yen wonten lemah kawula nyuwun bunging pangapura milanipun dumateng kang sanya meksa sampun ngaton sami ngala-ala ing kawula nadyan kula rupa ala nanging tasih kondanira sampun sekap kang kados boten kawula mugi samya sekecana langgaira pamirsa sinambi mirsa kawula kang rupane boten nata atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur suwun sangeting rawuhnya wonten ing karamean punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring pitodo atur para kanca atur pambagya nuwun ing Bapak Ibu sedaya kaya bau pikiran lan tenaga bantu lawan jiwa raga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring pitodo kita sesuwun dumateng Pangeran saged nindakake kewajiban derek dawuhe Gusti Pangeran ingkang kasil ing dalem Al-Qur'an Nabi Muhammad ingkang dados utusan kautus dening Pangeran atur para putra atur pambagya dumateng Bapak Ibu sedaya padha bau pikiran lan tenaga sarta bantu lawan jiwa raga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring pitodo ora nyono ora ngira kowe medhot talining asmara tresnaku kang tulus suci rambok jaga malah mbok blencani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu senadyan abojroning ati nanging aku
rabi songgon cati. Mas Miko, untuk kata-kata hari ini apa? Awan-awan neng karetan. Iya. Neng karetan akeh ulone. Waduh. Tapi dina iki kramekke sekat Jati Usada. ya masuk. Mangayu Bagyo, Mas Ardani. Mardani. Kalian garwa. Rosemary. Oke. Nggih. Selamat berpinuk-pinuk. Iya. Pokoknya tembak dalam ngono. Muga-muga sok enggal mijil putra sing soleh kaya aku. Wah, Nggih. Sing solehkah kaya kayak penyanyi. kaya cah kono-kono. Apa wis ora kewan sumpah janji mumung marang aku sinek sen lintang rembulan karene tresnane wong kanggo aku wis nganti kereng ketiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya ora nyangka ora ngira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci rambut joko malah membedani apa pancet nasibku kudu pisahan karo sliramu nadyan apa jroning ati nanging aku ra bisa ngonati lilo atiku wis lilo senadyan batin ku keloro-loro nanging aku ra kuwowo mergo atiku wis sekajut tresno kanca-kanca olahraga upaya badane ngrasa sinambi maca erang-erang kawula ingkang miturut agama ayo sedulur muslimin muslimat sarta selan pakayat padha giyatno anggone menghormat marang wiyose Nabi Muhammad lamun wong urip ra gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal keparingan siksa lan laknat geni neraka kang mulat Nabi alaihi salam iku dawuh kang pangeran agama mungguhe Gusti Allah Islam iku ten lakoni tenan Boyolali dadi saksi treta iki koe lunga ninggal aku
ninggal janji kutha iki dadi crita sliramu nalika koe lunga ninggal aku. Nek pancen ra jodoh kok ya dadak ketemu. Wulan wengi sing lagi nyinari ngelingke kenangan marang sliramu nanging saiki kowe ana ngendi apa wis lali. Kutha iki sing biyen ngancani jalan ke tresno sing tak lakoni kreteke ati ra iso nambani merga lara tresno mbok brenjani. Boyo pada bulan Maulud, bulan yang besar sekali. Pada bulan Maulud, bulan yang besar sekali. Itu kewajiban umat Islam memperingati.
Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, Merdeka, menuju bahagia. bahagia. Itulah milik kita untuk selama-lamanya. Sorak-sorak bergembira, Bergembira semua, sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, merdeka, menuju Satu perform teristimewa. Beri aplaus yang meriah buat putra-putra daerah dari Sekar Jati Sudo. Menampilkan satu performa yang istimewa, satu tarian topeng ireng yang sudah diaturkan buat segenap pandemen-pandemen pecinta-pecinta hu-nya Sekar Jati ya. Yang malam hari ini masih standby, masih stay tune, masih melihat perform kami untuk malam hari ini. Dan juga untuk kesempatan hadir di malam hari ini. Masih ada satu perform yang istimewa yang belum kita aturkan dan juga masih akan menemani untuk segenap pandemen-pandemen budaya untuk malam hari ini. Kembali hadir sembari menunggu konco-konco dari Sekar Jati untuk berias diri dan juga terbangun dari tidurnya. Masih bareng konco-konco dari Eka Musik dan juga malam hari ini kerja bareng bersama Rianda Professional Audio ada JPLT. Motor sebab hadir kembali bersama darah cantiknya yang sudah siap hadir ada Alia AC Lia Ika Musik. kembali beraneka musik. Mas Miko, Harinya kembali bareng Eka Musik Production di sini. Ada Alia Sia. Janji tresno disekseni, lintang-lintang ing tengah wengi, ati kang nandang asmara, Gusti kula paringa usada. Coba sawangan kae Dik. Rembulan ing wayah wengi, nambahi kekesing ati iki, pepujan ati ning ngendi, aduh wong manis Dik kang tak ambi-ambi.
pusaka. Ayo Mas. Rembulan ing wayah wengi nambahi kekasih api iki papucen atine ngendi dawa manis kata ati-ati. Kembali lagi bareng Eka Musik Production. Ada Rianda Audio CV Personality. Dani janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa pusaka. Rembulan ing wayah wengi nambahi kekasih ati iki papucen atine ngendi sik dawon manis kata ati-ati. Terima kasih hadirnya satu buah tebang duet telah berlalu bareng Arya Asria.